Melari kayangan, sewa mangupeng ingkang reksa saged Roman Santi. Wo penjabut nyawa. Ing ditelan mangke ing papang sowan. Saking nekane boto gelar, boto saribat. Dulu Prabu Indra Muka niwak Prabu Brahmatoko. Nganggo sakdaning Jawata penjagi irang nirupa. Sosoro Maruta Pawana Pono Markono Pon dilahi karo kawula lanjeng titah kulon ger Indrat Muka lan Brahmatoko padha rejo pun kita ngabiyantara Pangestu kaduka pikulun lampah kopi nuwun sungkem kula katur pikulun Bathara Yamadipati. Kula pun Brahmataka kantan katun ugi ngaturaken pangabekti. Banget panarimo ulun-ulun dadi apa kita marak sepuh. Kula badhe lebur nyuwun pangestu nedha Medhaya Raja Putra Pringgondani. Jagat keberbaan tiyang ingkang sumingalih bena kabyanipun Gatotkaca. Wedal mangke kula ingkang sagah lebur kuandane Gatotkaca. Yen padha kenceng tekadmu tak balang puja mantra sentosa lakumu.
Kampung karo aku. Yo, takon karo kowe. Laki tangkat darah iki. Bali iku sopo? Nandine. Aku Temanggung Jayapati. Jayapati. Dasar kepala nyoto. Sudah ki, sepi hero. Apa gelap hari ini? Sopo, golek ikan kotor. Rasa lo ayo sudah kita belum lo. Apa tuh? Sumatera Barat. Mati. Wah, tepat ada orangnya.